Perempatan ya. Perempatan. Oh, latihan tegrutuk, latihan tegrutuk kalau, perempatan ya. Perempatan saya ini. Ora nyaman gitu loh. Sama anak Mak Yum. Yo, budakan merdeka kita. Sek ngene lho. Kita mencari lorong-lorong jajan ini. Mencari lorong-lorong jajan. Oh iya, Pak. Penyerbuan. Dar. Kejret. Kejret. Oke, kita lanjutkan lagi penjeblosan. Kayak sing rene barang toh. Oh, enak kok. Enak. Katanya apa ten nggih? Leres ini lampah Mbah nggih. Mriku kancane pun mriku niku ketinggal. Macen. Atau yang benten kesempatan ya. Gono. Ini dia anak wedok ya mangke. Oh, urung cetukan. Urung. Kadek kok kaya anu to pengane blendungan. Ayo kono, Bang. Heeh. Boi-boi ini lho. Dah karep kuwi. Oh, abang ki. Monggo. Oh, ning kene mau acak-acak. Apa ora enek sing tak ngene kok lek diambil wong aku. Ngono carane iki. Wong enek benso to. Monggo seketaken lho. Malah kowe pisan blas. Mati. Kakek kowe boleh bedan aku medeng ya. Itu perambulan kunjungan. Tak tangane yo. Memet pokoke.
Supir ambulan. Yang terakhir pertama. Berarti ya supir ambulan. Baturan yang mukri to ambek telepon yang mukri. Langsung tiba yang galak. Mana pan jelek butaan iki ora disuwir. Ya jelebut ya ditangkap lah jelebut. Lebih. Ya saya iso lah sih tok ya. Ya iso. Ini kan nekat toh. Memet. Sementing ora setano, lek ora Jalan penak ya jalan pas jalan angel. Gobik udah. Ya jalan angel. ora kawan. Jalan kayak angel lo, Polri ada sak Polri rame sak. Ambulan sing metik ya. Rutanya kan perak ya kan minum ya. Karek bola sing remote. Wah. Yang rute dhewe ngono. Bola sing remote. Gila, ambulan penak rute, mau ngantek kok kene rono ngono kan. Karangrejo ya nang iki sing kena. Karena so? Ya kebedesan. Tapi Karangrejo iki ora parah. Apa nih? Tangane lek ning Karangrejo iki aku bang. Tapi lek kunjungan kan malah kompetnya ning anu Leperna. bukan di Karangrejo. Lebut kok. Mikro lek ning Karangrejo. Kuwi Karangrejo ki lek kunjungan memet pokoke. Udah suwir-suwir. Muhammad Jangan bercon. Delok wong muncul aja deh. Ya awak wong muncul kan kan delok. Enggak. Yang kontol. Iya. Bodoh ini gue tukang duduk kuburan. Bodoh ini gue tukang duduk kuburan. Betul biasa ya. Wah, mau beli di ketungnya nih, Bang. Nah, terus aku anu kembang-kembangnya no. Wah, iki yang pickup CFC song ngono. Kapan yang ngecor? Ada ngecor? Larang iki cedek aku. Iya, itu. Cedek tapi ada yo. Iya, cedek aku ngarep jalan cedek. Gila gede yo tenan wong yo sok kuat ajur tenan anu. Paling anu wae sing Sing jelas yo sing dog kuwi lek sing tewani nyekel. Langsung gede ki ora ngateni yo. Ya aja dipadane karo sing tukang ngene kae, lek ngene iki.
Yen tau tekan terus di lapangan atraksi yo. Jere anu kayak Sta mejen kandel cara anu nih. iya kertasnya. Kertasnya sing sor dhewe iki dikandeli. Engko terus yo nggean dhewe lek sing tukon yo ora wani. Gimana dimbar maksudnya? Kan dadi dok iki kan ndak anu ngono lho. Ndak nemen-nemen. Aku tak foto drone. Nanti kene aku. Wis kuwi balik ora kabeh. Rone. Disi rono engko oleh mau mulek ngono kok. Mbah inem. Gare ora enak. Heeh. Anjing itu sangat abot. Nah, kan kalau kok swing pira aku mang 0 lu 3 4. Ya, apa-apa. Apa tenan ya? Ya punten. Kana. Leren. Sing kok anu mau nyerah deh. Leren. Sesuk tak renen neh. Guys, kayak Ade, aku tak anu, pamit. Yang betul cepat. Pal. Cedek omah lho, Pal, usaha cedek omah. Cedek omah. Hampir apa? Kata yang kena buat yul sih. Wah, iki rada kudu guritan. Iya. Nanti buat yul emang ya. Oh ya nang omah. Silakan. Berapa? Aku roti sangon nih ditembak yul. Kan ngone le mbok is. Kelepatannya apa ten ya? Sami-sami. Monggo kadang dia niku. Guys, gerutu kae. Tak terus nih lampah. Tuh kene iki. Enak. Itu buri. Arenya tukang gonmu, itu pangkat besar kom. Tet. Bahnya apa lo bingung. Sangon kok. Aman lagi. Ayo. Tuh kene iki olah buri. Itu kau kena tuh kene kena. Tuh kene. Orangnya wong ngene lupa. Jangan kamera kayak. Ya itu roda. Kayak anu lah, dahur ngono kayak dadi loro. Dadi macam dadi rong omah malah lek ora. Sor-sor kayak kan kena iki omah neh san. Iki dan sing tak wincer.
Takdir ya yo. Ini pemirsa, wes ramai nih loh. Para pemuda Katul, grup Katul Indonesia Raya ya. Cah, lah, ngeblas. Entut. Ya akeh yo sing mejen. Lepatan iki, Mbak. Lepatan. Lepatan kan. Ojo, nek wong tuwek anak tuwek. Laren. Engko latih lho. Jeli. Jelam lho. Esis lho ngene. Iki bodone kabeh yo. Mbak, janji rumah ae. Ora ditunggu jareke presiden ngene lho. Anda harga dengan buat kawan dia Apa semaya to ya? wis lewat. Pirang tahun to, Mbak? Oke. 5 tahun yo. Aku serong periode. Pisan? Jokowi. 5 tahun ya, oke. Monggo. Ini jaringan juga angel. Karena TV ini cibuk ya. Nyanti Jumair nang Kang Juma. Beli rokok nang mah ki. Dipun sa. Kita Kang Jumair dadane minta titik. Iya. Ini wong alun lho. Yo ngalih ngetano. Bang kali wes ya Pak. Dong, kalau kayak malah kan. Nek aku urung lahir paling. Apa? Aku. Masa wis. Apa kene kene?
Pisan? Urung roh aku lek mbah anu. Urung masa urung kelingan. Ya iya. Bisa kamu terus kayak saling balenya kayak kamu. Gimana? Wah, zamannya sules tenang aku itu. Aku lihat dia sekarang sak walayan orang lima tahun. Itu tak zaman RT terus enggak? Hah? Simbah saleh ini. Iya. Iya sik rolas sih an. Ale pindah iki Mulai ya. pindah anu ya kayak zaman Rasul lah, biasa zaman pecah ya, tapi sekarang terus sulit. Aku tahu. Jadi RT kira penak, digremi uang. Pena loh, kena piye? Berarti yo. Alah, aku sampun lek kok dadi RT. Wis ndak cengkah kowe. Kamu samilan ada DRT ngono. Kelumpuhan balik iso. Kan teman-teman kelumpuhan masalah. Iki usul-usul. Yo lah, klop tengo nih. Ngene iki kene dadi RT penak. Tengo iso lah. Nyambung olah nak ngono. Oke nih. Yang aku rasa di RT kelumpuhan yo lah, aku mulai diacan. Aku lagi ke protokol aku. Aku kan waro-waro anu Yuir ninggal. Ora wani. Yuir kono kening pade kan anu waro-waro ni pada baca lek renek awakmu. Yo, jaga aku lumayan kan. Kingko lah ke waro-waro kaya ning TikTok kan dek cilok kok ayo ngono. Bayangkan aku ini. Iki karena sing anu waro-waro. Ninggan kono. Murah uang ning padas. Iki apa jumlah orang ya jumlah? Oh, perlu. Aku tanura enak itu cuma kayak kari dhewe. Syukur mongo ya kayak. Ngano ae anakmu lah. Terus nambah. Nambah. Bunda orang kakak. Halo. Kan melok terbang. Jarekku. Isa mobil loh. Anu ke Apa? ning apa pan ya? Hah? Kadang. Oh, sore. Kadang tidak. Ada musim ya. Caranya tak-takan jagung saya kan. Cek tak baca. Kanca kalih mawon. Perten kene wong ning mah kene. Katanya benten. Ayo di, yuk. Rono.
aja ning kono. Ora kaget kaya jare yo. Oh, ora mandek kuwi tak. Weh, ora mandek kuwi tak. Lepatan. Iya ngombe es dulu, Mang. Lah. Di zaman, Mang. Ndak cedok Bapak. Kok urung? Baru cetok ning dia. Wis mau nyer wisan. Wisan. Oh, wis kan, Mang. Paling duri pun acara. Iya, ya. Lepatan ya. Lepatan. Oh, latihan tegrutuk, ayo, latihan tegrutuk kalau, oh, lepatan ya. Lepatan kayaknya. Ora nyamas gitu loh. Lepatan aku tuh ya. Gasblok ya, oke kita rono. Keren. Ya, Nantang ngene iki yo. mual. Nantane mual. Dapat dia. Mual. Nyatu mangkok. Monggo. YouTuber datang YouTuber. Katanya punten. Katanya punten. Wih, kira ini. Iya, ruame ini. Kelengkengnya ada. Weh. Aku tas tak nyongok kene. Kale iki nih. Iki. Engkau. Kale likin. Tak mentol aku. Lagi terus sambelnya. Itu sambelnya kuwi. Ini. Bro, itu kok. Kene mas ana pentolnya, Bro. Dan akhirnya saya mau mengental sanding dewi. Tolong tutorial mangan pentol. Itu mana aku yang mau tutup mau. Pedes. Ngomong mek dudang-dudang itu lah gak itu loh ngono. Nah, ngomong njaluk ngopo. Dudang arep kursi tak dimono kursine ya. Arep lah marung. Nah. Kowe. Terus resikonya nih. Jadi bilang. Ngan bentar ya. Ngomong nggak mau bang loh. Tak coba naik batu tak. 200 sing kering 200 wik loh. 200 hakat. Kita 1 selawe. Dia wis kilo. Enggak, iki mang wis nggone nanta kono wis ganti ta. Iki mang cah nyetan.
lagi perjalanan setengah jam. Siji setengah. Ada yang juga sak jaman. Atas ya. Mami ya. Ketok. Apa kayak gini ngomong ngomong jeru. Aku kayak mak perenyeng ngono. Ning kene sing tenang bolo. Lek ndang mulai ora dijabne lho we. Masa ini ijab bisa ngono kuwi to? Ya piye jere ora dijab. Iki wis ora dijab. Yang ngene Mbah RT. Tenang. Berarti mana masih power. Kare-kare nang kare rong omah yo. Yo tulip banget. Jadi nelongso temen ae. Agak rokok aja lho. Aman. Ya. Si Pak kok semene gede nih kan. Main mantu kan. Ayo, kayak melakukan nih. Sorry, emang ramet tuh. Lah. Iki arep nggone Mbak RT barang ya. Nggone bebau anu. Joko tok ya. Joko tok. Iki Joko lho, kamu ora Joko iki. Iki Joko lho buri iki. Lho yo. Joko kedua iki. Joko kedua. Kakak kedua iki ya. Kakak kedua iki. Halo. Beten apa ora karo aku? Lanang nih. Kepatan ya. Jan PKI. Lah sampai sapi kok kaget cah. Mencolot. Tenanan loh. Turu ate bang, ate turu jalannya di parah nih betul bang teh, tiba tiba turu. Perempatan. Perempatan ya, perempatan. Seto, latih banyak gitu parah nih. Turu. Ya mau wedi teh.